jual mahal lur, ndak nuli nang aku lur. Wak lele. Hah? Wak lele. Iwak lele. Lontong. Ono. Lontong. Apa? Biasa campuran ketan. Masih lontong. Aku nang weteng gak penak. Itu aku musuh dia ademe cari gitu. Jajanmu apa? Apa kambing? Hah? Kambing. Kodok. Karsito. Gitu. Mana apa kasih? Ngkrok. Adem aku loh. Ada musuh sih lah Kak Isya. Ya ini duit. Iku 2000. Ya. Apa iki? Apa? Ya apa terjadi? Godho ambek kambing ah. Loro. Iya. Ya wes. Ya wes. Lah ya, Hah? godho karo kambing. Kodok piro? Kambing ya situ. Kambingnya loro kurang lho. Wes iki wes cukup. Godho iki pisang goreng. Iki kambing. Bulet-bulet iki kambing. Wes pas. Pas wes. Wes. Nah. Ya telu kene ae. Ngorugi. Hah? Ndak iwak lele ah. Hah? Iwak lele. Iwak lele. Oh, besok ae ambleng kira aku kan. Tak ada mati. Wes budal aku. Ya lagi papan nih. Pas duwike. Kurang piro? Pas. Hah? Pas. Ya weh. Agak-agak jual mahal lur.